Kita hadirkan bersama Campur Sari New Chandra Pesona. Yo, yo. New Chandra Pesona. Ya dek, tek. Mas Bagus, ayo. Pak Aris, monggo dikancani. Monggo Mas Bagus. Ketua. Monggo. Asik. Saya belajar, Dok. Salaman. Kira-kira kuat apa ora Mas Bagus ya? Diparani ngoyo-ngoyo
jarene kok wis mangkat lunga sembah nun dienteni kaya-kaya jarene kok wis teka kono langsung foto dulu warna-warna pantakwane yen mau burung seprene wae duka pamuse trimo burung seprene wae Nduk tek ya rada kuat sithik. Iso nyanyi berarti Nduk. Kan semalam udah belajar Oh gitu. Pak Tris. Berarti bisa nyanyi. Kuat mangga. Aku mau kesini lagi sama Bapak. Aku mau sama Bapak. Iya lagunya apa lagi Nduk? Teater. Oh, lah kok kabotan loh Pak. Ya Allah, kabotan tek ngono loh Mas. Aku sakit hatiku ya Allah. Bareng sembah nuwun kepada keluarga besar Bapak Warti sekalian Bu Parianti. Parani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga ati enteni kaya-kaya jarene kok wis teka kono barokah Bapak Warti sekalian Ibu ya. Asik. Warna-warna pandakwane durung ketemu dewe duka-duka pamuse trimo urung saprene wae Pak Gali kabeh lho niki. Pak Aris. Pak Aris langsung tidak beriko mengke bekso monggo. Meleh Pak Mbak Pepi niku pun gangsal lho Pak. Wis Cina, nek karo Teki wis Cina. Karo Pepi lulut. Lagune apa Pak Aris monggo? Nggih, mengke Pak Aris duet kali Ibu Lurah. Luar biasa. Menika anu Pak Tris saking Bapak kalau wau ndikane Bapak Broto. Ya, Pak Broto. Pakurmatan dumateng pripun Bapak Broto?
ngagem topi. Lenggahipun Mriko ngagem Onci. topi. Bareng Ya Dok, sini Dok, Mas Bagus. Semanun Mas Wardi, jalan Ibu ya. Ibu monggo ikutan joget. New Chandra Pesona. Spesial buat Dede Susi, dulur-dulur Lampasar Kecapi nih, kebetulan lagunya Lisi kan. Diparani kaya-kaya jarene wong Wes, teko kono gue mau gaya joget. dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis angkat lunga Monggo Pakku. jarene warna-warna pandawane najan durung ketemu dhewe duka panguse remo woro samene wae Bu, bapak kok mboten kersa jumeneng ki napa? Bareng sampun papanggilan nyatane New Chandra Pesona. Monggo Pakku. Ayo joget di sana ya sama Ibu. Ayo. Monggo Mas Aceh. Bapak Aceh ayo. Ditemani sama Mas Tris. Pawangi ibu lho, pawangi ibu, pawangi ibu. Mas Bagus. diparani kaya-kaya jarene wong Wes. mangkat lunga
sakmene wae Sur. Lah nggih to, Bu. Kula nek enten Yo, iki nggo sanggup iso poso, tuwe, Kak. Bu. Kak, nggo sanggup poso ya. Lah kula mboten, Bu. Bu, mesake Kan lho kali, Bu. Bu. Niki mangke masih lagune napa ngersake Pak lagu napa? Aceng, niki minggu ngajeng badhe nikah, Pak. Nggih. Amin, Nyuwun pangestu, insyaallah. Nggih. Mboten sapa, mungkin malah kok nyumbang malah. Melepas Joko ya. Alah Joko. Loh, Bang. Joko to ya? Joko emang jenengmu Joko. Kae lho Joker ya. Bablas ke fotomu, Mas. Mas Kepyo, lanjut monggo. Barang sampun Yo Chandra Wesot, monggo Mas Kepyo. Salam kenal konco Pak Aceh. Oi. Ganti bojo ya Dik Teki ya. Ayo Wong Ayu. fotomu sing nang HP-ku wong ayu tak sawang rinten lan dalu andang-andang neng pilingan di padang sok yo tambah elingan oh rindu-rindu yang aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping sewu saya ngalem tempel neng dadaku Pak Aceng yang mana, Ces? Aceng, Bu Aceng. Bu Aceng yang menika. Bu Aceng ini. Aku nyebut-nyebut Pak Aceng, aku takut sama Ibu. Oh, iya. Iya, Pak Aceng Oke. terus. Bu Nggih. Aceng. Bu Aceng. Aku salim ya oleh ta? Loh, boleh, Salim boleh. menambah Tak kenalin. silaturahim. Ibu nggih, niki Mas Nggih. Gus Kodam, Bu. Gus Kodam. Nggih. Ini Umi Sumsum ya, Umi Sumsum. Misu tulang. Lah iya. Lho niki hak ini pundi, Pak? Ibu, hak ini pundi? Oh, wes, Mas. Anje sampun berkah barokah. Wes ya, matur nuwun. Selalu Oi. Oi. Asik. Mas Yoko. Vokale Anjar. Vokale Anjar. Ayo kita. Ini spesial buat kedua mempelai.
buat Kak Dela sama Azhar. Azhar. Kancane dhisik kepira Sekami